jale jalan kangge menuju jalan surga. Nah, ngoten niku pripun Mbah hukum menurut Kang Jawa ngoten niku? Ya lek masalah aturane Arab ya aku ora tek mudeng lek sampean namres jelas ya teko Pak Yai sing tukang beleh kewan sing pengorbanan kuwi. Lek mbano beleh sesuatu sing dibunuhne kan iwake to. Lah ya makane urip kuwi tak sempurnane aku tinggalano rasa jati kan gun ngono ae. Nah, nek miturut Jawa kados mengaten ngoten niku pripun Mbah hukum Mbah? Nek menurut Kang Jawa lho niku. Ya lek menyempurnakan sesuatu. Ya kuwi ya mati Gusti Allah kok. Maksude uripe ya balik nang asale urip. Ngono lho. Sing dimakoni disempurnakne iki sing asale teko lemah ya ben balik nang lemah, sing teko angin balik nang angin, sing teko banyu balik nang banyu, sing teko geni balik nang geni. Aku karo kewan iki padha lho dadine le. Dadi aja dibedakne cara bahane karo babi wedhus barang iki padha. Teko bumi benih banyu angin juga. Nyatane sing mlebu metu ya ora beda. Tuhan nyiptakno kewan nggih mboten ngawur nggih Bang nggih. Anane diciptakne pasti ada manfaatnya. Nggih Mbah leres niku. Wis saiki sampean ya sering to mendengarkan enek sawenehe agama aku ora nduding agama satu-satunya ya. Si sering nyalahne gayane Gusti Allah. Kira-kira koplak gak kuwi? Padahal lek dinilai ngajine wis sundul langit. Nggih. Ya jelas sampean mesti mireng ora sah tak anu iso nilai. Terus ndek ngenani kan ya tak omongne. Dengan adanya agama apapun, lek sik tukaran berarti agama ki salah. Gak cocok karo tujuane. Masa tujuannya agama ki lek wis dadi agamaku tak tukaran? Tidak. Makanya sekarang kalau agama terus seolah-olah untuk mau ikut-ikut noto negara, ya beginilah jadinya. Semrawut, Mbah. Jadi tujuannya agama sing tak di Mbah No ya ora nyelidiki kan nguwasi kanan ya. Nggih. Tujuane agama ki nggedhekne agama. Ya, golek wis gedhe agamane arepe nggolingne negara. Kuwi tujuane agama. Tapi sing agama sing kurang ajar ya, agama ndak semudah semua jelek ile. Ada yang baik, ada yang benar. Jadi ada yang salah, ada yang benar agama itu. Ndak oleh karo kinodrate alam. Apalagi agama gayane sapa aku tekon. Nggih menungso, Mbah. Lah ya wis. Tuhan mboten gak ada agama. Lah iya mangkane ndek ngenane lek sandene Gusti Allah duwe agama aku kan melu agamane Gusti Allah lho ya. Lah terus enek kula nderek, Mbah. Lah iya lek sandene nek Gusti Allah perintah aku sembahan kan Mbah mau ngomong bendina ya jentat-jentit kan kuwi. Lah ya saiki rasakno. Ngono lho. Wis tak jelasne nyembah Allah lek ora wujude hukume kafir. Makanya saudara-saudara kita yang merasa keconyok rasane ya rene ya, engko tak omongi. Lek nembahno sandene kurang ajar ini siap ngono lho Le. Diadili tapi gak nyalahne kok mbahno. Ku ya maca ayate kono kok ngono lho. Mbah, kathah tiyang mriki nggih. Nah, ngoten niku kalih mbahno badhe nyuwun pembelajaran apa intine niku badhe klarifikasi kali nopo disampaikan Mbah ngoten niku yang mriki. Yang kebanyakan ya Le sampai 80% banyak ratusan orang yang ke sini ya ingin belajar tentang ajaran Jawa. Kebanyakan itu. Ya ada sebagian minta tolong ada ya. Tapi 80% kebanyakan ingin belajar tentang ajaran Jawa sama Mbah No. Kasunyatanya itu. Nek kados Ustadz Kiai ngoten nate Mbah mriki intine badhe belajar Jawa kaliyan jenengan. Kathah nggih. Lho kok ora nek piye? Wong iki kira-kira kajine enek 50 pisan sing rene. Nah, ngoten niku mboten jenengan tangleti, Mbah. Kenging napa piyambake kan sampun nggih nek
belajar syariat kan bisa dikatakan sampun mumpuni nggih. Nah, kenging nopo kok pengen belajar Jawa. Lah iki kan ngene, dadine Mbah No nggih YouTube kan kowe digoblokne kan ya. Lah terus rene iki ngrungokne, terus akhirnya curhat. Ngono lho Le. Curhate ngene, lho. Lah Mbah No ngendika kowe digoblokne. Kula kan nggih mirengaken suwantene Mbah No. Lho terus akhirnya kula curhat ngriki. Berarti kula rasane kan? Berarti kula digoblokne saestu, Mbah. Lho saiki tak balekne nang sampean, aku kan ngono ya, Le. Lho lire digoblokne. Tergantung lek mung ngrasakne. Ndak, Mbah, aku rasakan secara tidak langsung saya ini dibodohi. Lah bodohi piye? Cerita ya, Le. Nggih. Mbah, saya jujur ngomong apa adanya. Iya lek apa adanya ya tak seneni malahan kan. Kan ngono. Nggih. Dulu Mbak, aku sebelum berangkat haji dari teman-teman yang udah ke sana, katanya begini, wis macem-macem ya. Terus titik poinnya yang dinamakan istiqro. Ya, aku terus tak takon istiqro iki piye? Pasrah, Mbak. Lah piye omonge sing wis padha rono, bisa hakiki kan ngono ya. Lah terus tak tekoni, lah sampean istiqro nggih kono iso hakiki enggak? Jawabnya gedek-gedek, aduh Mbah, hakiki ya kan gitu ya. Dengan keadaan yang berdesak-desakan, panas luar biasa, wis ndak ada gonggangi manusia. Mbah, seandainya awakku nggak sehat, sampai kedorong temen aku roboh, diinjak-injak aku mati di sana kan ngono ya. Jawabku alhamdulillah. Aku kan ngono. Aduh Mbah kok begitu? Loh ngene aja nyalani Mbah No sih. Yang aku dengarkan dari Pak Kiai Pak Haji itu omongnya lek mati nang kono ki termasuk diarani mati syahid masuk surga. Aku lek ora krungu kupingku, aku ora wani ngomong le. Aduh Mbah, mboten kula sakniki sadar tergantung sampean, ora yo tergantung sampean. Oh Mbah No ora dadi provokator, aku kan ngono. Anu kuwi, jujur, jawabe jujur. Lek nganti ora sehat, ambruk nggih kono diten mati, makanya jawab alhamdulillah. Mati nggih kono kok iso masuk surga ngono kan. Nah, terus tiang-tiang ngoten niku justru malah seneng, Mbah. Nek mumpun mati tembriko, malah itu tujuan utama. Makanya kadang orang berangkat ke sana itu kan umur sudah tua, justru malah didaftarkan suruh berangkat. Ada dengan tujuannya itu untuk biar beliau itu mati di sana gitu. Ya gini ya Le, jadi kita ya tidak boleh menyalahkan ya, sebagai saudara kita umat Islam. Karena apa? Saiki beatane mulai bayi lahir cenger, ya. Ibaratnya kertas putih ya, mulai kuwi wis ditulisi kaya ngono kuwi mau. Dadine nganti ilang Jawane. Padahal kalau dinilai kan kita penduduk tanah pulau Jawa ya. Seolah-olah Jawa ki marepe diarapne ya. Nggih, Mbah. Secara tidak langsung dipaksakan mau diharapkan. Ya kalau kita mendengarkan pidatonya Bung Karno ya, kalau di Indonesia jadilah Islam Indonesia, Kristen Indonesia, Hindu Indonesia. Jadi gini Le, jadi orang Monco itu kagum dengan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia yang bisa dikatakan Pancasila. Ini ya Mas, jadi ini lek analisa agama apapun ya, kalau orang itu masih beragama, otomatis belum bertuhan Mas. Jadi otomatis belum menjalankan Pancasila. Padahal inti Pancasila itu segala-galanya, ketuhanane, kemanusiaane, keadilan, persatuane. Jelas ya? Jelas, Mbak. Makanya belum otomatis belum bertuhan. Kenyataane. Kira-kira lewis bertuhan dan mengeterapkan dasar Pancasila, ora enak lek kira-kira demo menyalahkan orang lain, terus gontok-gontokan. Ndak ada.
Apalagi dengan yang dicengkeram Garuda Bhinneka Tunggal Ika. Kehebatannya Indonesia ya. Banyak suku, ras, agama, ratusan kapitayan bisa bertatu. Ya cuma satu itu yang penghalang nih. Rasa perlu tak sebut nih. Semua orang bisa memandang. Tapi kenapa wong ngomong nih koyo Mbah Lo Irawani? Ya Mbah No siap, lek diadili siap. Cita-cita nambah no ya, Mbah No sebagai orang Jawa. Lahirku nang tanah Pulo Jawa. Sing tak pangan wulu wetuning bumi Jawa. Aku turun teko leluhur Jawa. Terus aku menemukan ajaran Jawa. Terus iki arepe tak bangkit nih, seandainya ora oleh. Engko dhisik. Ngono lho, tak tekoni. Kowe wong Jawa apa wong Arab? Lek arep ngadili Mbah No lho. Jane seneng ngrasane. Kenapa suarane Mbah No lantang? Tangge ngimbangi suarane sing ora genah. Wis, kaya Gus Nur, Somad, Rizik Sihab, Bahar Bismit. Ya. Wah, lek muji-muji putu Nabi ya. Apa ya begitu itu cangkeme putu Nabi lek omong. Padahal Mbah jelas ya Nabi, waduh, ajarannya cinta kasih. Betul. Hah? Mentang-mentang putu Nabi, berarti duduk ajaran putu Nabi. Ajaran putu berhala. Boleh cangkeme kayak buta toh? Nggih. Mbah, akhir-akhir niki kan sak niki ku muncul Mbah berita-berita nggih ten kene media-media niku tiyang merdamel-ten Arab nggih, TKI nggih, TKW niku. Yeah. Kadang nek intine niku sampun curhat. Intine temriko niku tidak sesuai dengan predikat yang dinamakan Mekah sebagai kota suci nggih. Kan kadang nggih nek niku nek cerios piyambake niku satu kamar kali majikan, terus sering kadang diperkosa dan sebagainya. Nah, kadang saya berpikir ngeten Mbak, sejatuh tanah suci niku pripun kok rakyat kok kados mekaten. Saiki ngene ya, sing diarani tanah suci, sucine sing endi? Nah, niku Mbak masalah. Lah ya sucine sing endi? Lah lek sing kaya mbok omong niku memangnya sudah aturannya. Seandainya terjadi begitulah sampai coro laporan nang keamanan ndak ada coro anu tanggapan. Jadi kayak saya di sana itu memang sengaja bener jenengan. Memang sengaja. Sengaja. Iya kan sing diarani kok iso bisa dikatakan tanah suci ya. Ya kalau tanahnya memang suci le. Jadi dimanapun saklumai bumi kureping langit dari paham Mbah No ya, nanti kalau menyalahkan bisa disalahkan, tapi harus bisa membenarkan. Jadi saklumai bumi kureping langit yang dinamakan tanah itu bisa dinamakan tanah suci. Ngono lho. Sing Inggris ya tanah suci, sing Cina ya tanah suci, sing Jawa ya tanah suci, sing Jepang ya tanah suci. Karena apa Mbah No bisa mengatakan tanah suci? Kuwi boleh gayane Mbah Alam manusia ora iso gawe, lemah, bisa dikatakan suci. Sak letek-leteke banyu bisa dikatakan suci. Apapun yang terjadi, kalau manusia tidak bisa membuat, itu kata-kata Mbah No bisa dikatakan suci. Jelas ya? Jelas. Yes. Tapi sebaliknya, nanti kan tak omong nih ya, saklumai bumi kureping langit, kalau masih bikinannya manusia, bisa salah, bisa benar, tidak boleh dikatakan suci. Wis, saiki contohnya, hukum negara, hukum agama, hukum adat, apa sing gayane menungso, bisa salah, bisa benar. Secara dari tidak langsung saiki gur akal-akalan. Sing salah dibenerne, sing bener disalahne gara-gara duit. Iki pejabat-pejabat sing ngrungokne iki lek ora trima kongkon rene.
Dadine saiki dari pendidikan nganti iso dadi pejabat iki asline sing digoleki kan bibit sing unggul ya, Le. Nggih. Kenyataane saiki gak saunggul-unggulan. Ndak ada kaitane karo rambatane, terus ora enek duwite, mbel karo gedes. Lah iso dadi. Dadine saiki ora berduli, ora cara, ora pinter-pinteran saiki. Secara tidak langsung ora golek bibit unggul. Kalau dhuwit nggih, Bang nggih. Lha saiki kenyataane. Nggih. Ya saiki lek ora trima ben dirungokne pejabat wakil rakyat kuwi. Mbahne dhewe ponakane nglakoni kok le. Wis sareke pinter. Aduh. Nah, terus Gak kuwi kan terus sik aturane menungso ya. Nggih. Lah sing kuwasa ya menungso. Sing iso ndadekne menungso. Dadine sing iso ndadekne presiden, bupati, wali kota, cara gubernur, camat, lurah. Kuwi Allah sing wis wujud. Menungso sing ndadekne bukan yang kuasa. Tak bantah lek karena yang kuasa. Wis. Kuasa sebagai saksi yang bisa nata perwujudan. Ya lek saiki Gusti Allah segala-galane ya njaluk ele nang Gusti Allah. Wis ora sah kampanye, mendina nang omah gen, "Duh Gusti Allah, aku njatuk dadi pengen dadi bupati," ngono. Wis ora sarana-rana wis percaya nang Gusti Allah. Enak to. Wis ora entek dhuwit pirang-pirang ya. Wis ora sah kampanye. Untuk pilihan kira-kira ya nol. nggih, Mbah, berarti statusipun tiyang donga ngoten niku nggih mboten krana sing kuasa wae, krana awake piyambak nggih mbah nggih. Mangkane ndhekenan kan tak omongi donga ora nek sing mandi. Sing mandi dongane dhewe. Nggih, nggih. Logika enggak lek kira-kira donga mandi ora nek wong modar. Nggih, Mbah, logika logis sekali mbah niku, Mbah. Ora nek wong melarat. Nggih, leres niku. Indra dulu kan tanya, "Mbah, apa nek jenenge penglarisan?" Jawab aku, "Ora." Ngono kan ya. Nggih. Logis enggak kira-kira? Nggih, logis mbah niku. Lek kira-kira nek penglarisan